Sepi masukan naon gara-gara corona iki ndak duwe belas wis ogah pengen yo tambah kandel ayo wis gak glowing koyo biyen maneng iki ndak ayu maneng iki dino apa sih saiki sih lho, iki dino apa meneh iki? Iki tanggal 6. Berarti meneh tanggal 7 minggu berarti meneh. Nang kasuruan Lah yo ayamu iku ra. Sawan ngene kok yo gak tangi-tangi. Piye? Lah pun bukan pun aku ganteng dari ngajak nang Pasuruan. Lah yo, sik kene tak gugae, gak omes aku lho, sowe. Lah yo, TV kok ndelok wong ngene iki opo, ngene tambah gak omes aku. Ya. Tangi ya sawan. Jadi kan budal nang Pasuruan, gak budal-budal. Wis ra ibu. Dituri. Oh, sing iki kene. Aku lu sik ngantuk. Sik angin. Iya. Iya sik. Tak dhisik aku. Dandan 5 jam paling iku si Andra durung mari. Waduh lanang ribut. Ya, sekali ta ya? Iya, Bun. Ini siapin apa barang Ibu? Wes ya. Ngono-ngono iku lho ya ayam ora. Paling ayah iku mbiyen salah bacaan ya, Bun. Iya. Biyen iku jeneng abange iku teko sego karak paling iku ra. Ayo budal we, Bun. Apa, Nduk? Ndak wis ya, ayo wis. Ayan iki. Johan, Ferdinand. Johan. Oh ini kita pakai nih, menit tak kalian kontes. Ferdinand. Ngoceh sing enak kon meneh. Waduh, ketok ta numpak sepeda. Wong aku sakmene gede nih. Ancene paniku ya.
Ya terno wong iku ae wis. Walah, dulurku rek teko ya wis mlebu. Om. Sopo iku mang? Bapakmu ta? Iya. Biasa mau dimaklumi. Oh, ngambek bapakmu iki. Om ayo om terno aku om. Nang ndi? Selfie emang ngambil ayahku lewat sawah. Waduh, kon iki. Ndak bapak, ndak anak, podo ngambese. Ayo. Si om aku ati nyoplok ambil pamitan. Oh, ya wis, aku yo kate sepeda. Tuh, ayah nonton. Si ana jeding, katanya apa sih? Aku ada jalan-jalan ambil umang. Oh iya wis, kok tak warani nang ayah-ayahan. Iya tuh, aku ati nyoplok musik. Bul. Neng, nanti kon. Oh. Tenang di kon. Kate ngeterno arek iki lho, Hem, teko kutho. Iki Aku nang desa ya. Kate tak mlaku nang sawah-sawah kono karepe. macem ae ngono. Wong ngono aku mboten ikut iki lho. Nang ewange kon berseni ikut yo. Tak dadi, Rem. Oh, kowe budal kowe hati-hati wis. Bosone ra petuk. Arek iki ora ndereng rek. Nyetir. Jalan ya, sudah. Nang. Ya Allah. Arek iki rek. Apa iku, Do? Iku jenenge apa Menara Eiffel om. Duh. Iki rek. Iku ngono jenenge sutet. Menara Eiffel kok kandhani Sutet, Do. Menara Eiffel. Duh. Allah. Iku ngono duduk Menara Eiffel, Do. Iku ngono sutet. Menara Eiffel kok kandhani Sutet, Do, sutet. Menara Eiffel. Duh. Tak fotono wes yo. Karep-karepmu. Ayo om. Iki rek. Duh. Ini iki. Wong teko kota nang desa. Sutet yo ndewara Menara Eiffel. Duh. Jangan lupa subscribe di Ngembes Channel TV. Jangan lupa subscribe di channel Ngembes TV. Oh guys, jangan lupa like, komen, dan subscribe di channel Ngembes TV. Jadi intine pesan dan kesan ora ono istilah desa kutha iku ora ono perbedaan. Kabeh padha. Wong desa ya kutha, wong kutha ya kutha. Ketemu di episode selanjutnya, Lek ya. Oke. Tenan, Lek. Ya yuk suwun Lek ya. Cerit pada bayi, Lek.